Halo Rek. Ketemu maneh karo aku, Pendi, karo keluargaku. Iki wae liburan Rek. Biasanya bahas son, terus makan-makan. Saiki wae liburan. Saiki aku arep dolan nang Puncak Jowin Tulungagung. Berangkat saka perbatasan Tulungagung Bagan Etan, Desa Rejotangan ya. Desa Rejotangan perbatasan, terus hari iki arepe nang Puncak Jowin. Kurang luwih pirang kilo ya? Coba aku tak hitunge gawe Google Map. Terus pirang menit ya estimasinya. Terus ning kono kaya apa ae. Oke lah, didelok dhisik ya. Oke. Berangkat dulu dari perbatasan Tulungagung Blitar. Kanggo kue-kue sing arepe nang Puncak Jowin, kuwi sakjane dalane akeh. Sangka Kediri, sangka Trenggalek, sangka Blitar, iku enek dalane kabeh. Sak ngerti lek sangka Blitar, iku liwate ya Rejotangan, Mengulon. Terus lek nek sangka Kediri, iku liwate Kediri terus ngidul. Terus enekna sangka Trenggalek. Sangka Trenggalek kuwi malah liwate iso liwat Jabon Darat lho. Kue-kue sing arepe dolanan Puncak Jowin, kuwi dadine dalane akeh. Manut ae karo Google Map, insyaallah wis teko panggon. Mergo aku urung tau rono, aku tak mampir nang Indomaret sik. Ya digawe joko-joko ae. Siapa ngerti lah nang kono engko ora enak mangan, ngombe apa-apa ngono. Jadi mampir Indomaret sik, terus tuku kebutuhan sing digawe rono. Oke, lanjut mlaku maneh. Saiki kondisine udan. Terus ya wis mbolah ikut ke Puncak Jowin iki sampai jam piro. Nek ono keadaane udan apa ora. Pokoke yes. Rono lah. Ora apa-apa. Dan laku kalem ae guys. Oh, coklat ini. Coklat. Nah, ning ngarep kono, iki mengko enek pasar ngunut. Teko pasar ngunut iku dalane iso mengko ngiwa, iso bablas. Mengko ngiwa iku ya kenek, bablas iku jalan utamane ning Tulungagung. Artine awake engko belok iki wae supaya dalane ndak begitu rame padat, awake ben iso cepet teko Puncak Jowin. Oke, kae depan kae simpang 3 atau pertigaan Pasar Ngunut Tulungagung. Awalnya ngambil jalur kiri ae supaya perjalanan awake ndak begitu macet dalane.
biasane lek lewat Pasar Ngunut bablas lurus ngulon itu biasanya lebih macet daripada sing belok kiri. Apa maneh saiki dina Minggu biasa wong-wong iku wis padha wayahe dolan padha karo aku iki yo wayahe dolan. Oke. Simpang 3 belok ke kiri. Jalan menghubungkan Pasar Ngunut menuju Rejo Tangan. Oke, lanjut.
mandek dhisik. Kanggo mastekne iki dalane bener apa ora, aku mandek untuk takon nang salah siji warga sing omahe ning kene. Bagi kowe sing ndak wani munggah atau mobil ndak nggawa mobil tapi ndak wani munggah, iso nyewa ojek lho. Ojeke tarife 20.000 kuwi sak wong. Nah, terus iki dalan menuju nang puncak Joyin. Wis mulai kok kene iku wis ndak pati adoh. Tapi dalane iku munggah tur rada rusak. Dalane iku mek cuma sedeng sak mobil lho. Nah, ngono kuwi dadi kanggo kowe sing arep rene ya rada ati-ati. Nah, dalane koyo ngene iki cukup sak mobil. Mengko lek papasan karo mobil liya ya kudu mandek. Nah, dalane koyo ngene iki. Sakjane dalane wis enak. Dalane iku wis dicor, tekan parkiran iku wis dicor kabeh. Nah, oke. Kalau saiki wis teko. Nah, iki wis dalane koyo ngene iki. Kiwa tengene kayu karo lahan jagunge masyarakat. Tapi memang dalane wis maju, dalane ku juga wis dicor koyo ngene iki, tekan dhuwur. Terus dalane iku lek bablas iso tekan campur darat. Nah, oke wis teko. Wis teko parkiran. Nah, ayo parkir dhewe, bayar parkir dhisik. Oke lur, cukup sakmene videone karena durasine wis cukup dawa. Maka tak lanjutne ning part loro ya.